iki sih ger mengendi ya. Berbadan dolan-dolan maning lah. Jan. Wae badan wingi pesir mung dibae. Lah nyung ora dolan-dolan pesir be ora. Den neng, yo pacar ora kan pesir. Cembambuk. Nyung sing gede be ora de pacar. Walah yo. Gede-gede ora be pacar. Bojone kepriwe ngesuk? Duh. Cembambuk. Wajah madani lah. Ya ngomong-ngomong sandingmu menang bae nang apa? Cinta kuni. Mana apa menang bae? Lagi pacang rong nawang kandan. Cembabuk. Ya malu kandan, bok. Kandan mengendi sih. Orang-orang kira dolan ora sida. Wis dolan yo. Ayo lah mengendi. Malah cek bunek kayak gie. Mengendi ya. Oh. Jalan-jalan manjat yuk gunung yuk. Gunung endi? Gunung Kanal lah. Yuk. Kalau boleh pemandangan yuk. Yo, aduh bae lah. Yo makat. Ayo, iya. Yo. Oh iya, parani apa yuk? Cembawuk, kue si cilik. Orang nyenyek kue. Wis, orang pada ribut, ini parani, wani ora. Ya iya, wis, mangati. Okay. Tunggu mah bro, tuh parah ya bro lah. Ini lu bahaya aku. Kok menawannya metu maning kok. Bisa yuk apa pak? Yuk. Yuk. Peteng bro. Lagu priwe mung ora dhewe ya ditutup. Oh iya, cembawu. Dibe, sapa sing ngebledok? Sapa yang mani? Kodhe lah kowe. Cembawu. Cel padhi sit lah. Oh, iki sit. Wis, mung ya. Ya. Petit bro lah, petit. Lah, wis bae lah. Masa nyung mani? Ora apa-apa. Assalamualaikum. Ki sapa? Apa nggone ramane? Jembawu kowe lah. Cilik temen kok. Temen iya. Jembawu. Ana apa, Mas? Ora apa-apa sih. Apa nggone iki bapake? Iya, cilik temen kok. Iya kok. Sembawu.
Kabar bayu. Yuk, sih, bro, yuk.